spesial dulur-dulur kadang temen dikasih yo to Yuwi Jaya ramsake genduk. Lha napa? Boyok lho urusane. Kok iso? Lho wong aku ki isih seger kok ora padake sampean sing boyoken. Mboten. Lho, arep jajal to? Mboten emang. Oh, mboten. Emang nanjakaku, Nduk. Nuruti sing ngendhak. Lho, jute wis tuwa ki isih Joko kok Mas. Ya wis ora apa-apa. Sing ngendhak teng-teng cerita. Yakin kok? Ora yakin aku sedeke sampeyan ini duduk. Nyoba piye? Ora. Kene ngempet malah kono tawa. Lho, maksudnya arep aja kok nggone sampean paling wis keriput to. Wih, ya lah bocah iki. Lah pacut didhisikne kok ya. Oke. Pak De salin tak angkling aku. Salin no, Dik. Walah, ya. Pacut tak tokke kok jare engko. Pacut telonyor metu Sabdo, Nduk. Nduk ciblek. Sabdo. Ya. Mering Sri Ratu. Ketoke ana setelene karo iki. Iki ngomane dikoplok ngono ya.
Wong sampean iki lucu ta. Lah ya, ketoke ya judo padha ngangoe. Karo sampean. Wis iki wae iki wae. Emoh. Iki wae. Ora Wong apa-apa. bagus sampean kok. Wis sugih ning pekok. Sugih ning pekok. Gampang diapusi. Sampean sugih, Mas. Sugih. Sugih pikiran mulakno gendeng ngono. Oh, alah, mesake lho kuwi. Urip kudu sia-sia kancane. Anu mati kok elek. Aja nongko karo sapa? Alah karo jamaah kanca-kanca ae. Ayo blek ciblek tutup. Sabtu pada kita ratu.